Cek. Sunar sumamburat bang bang wasraina bang bang wasraina srengenge muncul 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 sunar sumamburat bang bang wasraina bang bang wasraina srengenge muncul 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 sunar sumamburat bang bang wasraina bang bang wasraina srengenge muncul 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 sunar sumamburat bang bang wasraina bang bang wasraina srengenge muncul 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 sunar sumamburat kan kene keret kerit timbokan ning sumur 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 atus kepiar kepiur iya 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 ayo yuk iya ah Cek. Yo. Rindu pamur makapur purahan tengarane kajurit kumaguru kongso tetekadya putula ora patriting turangga estri rakata ingkang rakata ingkang pajon lelayu sepi laras para graing para sarapana ya mas iya
iya iya iya iya. Ya, yo, ya, ya, iya, yo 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 yo, oi, oi, ya, iya, yo. Iya. Iya, timur sigarane, ayo bangun agarane, larang sabarke, waton cocok kiratane, kantor sama bermuda, sida murah bejane apa, kaya ngene rasane duren, ngombe tajil lagi rasane, kaya ngene wong barang sinden, mirangi senata lakonane, ramo kang sinadya, jae-jae nengarana, makasane yana jange, krido laras muda. Ayo, iya, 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 iya. Ya, iya, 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 iya. Oi. Elo elo tansah gandrong kabarin nemangi tansah gandrong dasar kaporo nyata gandrong tumadine kemakmuran elo elo tansah gandrong iyo iya. Iya. Laku citra tumida angkara kasarira miraning lokira pamrih jarnening jalma datan cipta ing karya iya iya. Iya, oi, iya, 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 iya.
yo. A, I, A, I, A. Yo. Tambor peri angkara kotaka sate pangko mawe katro sora kumuro berfoto rupo sora ing pakoti tambah ing kete muswatara Nungguin ya. Budarto. Rama kang sinopya jae newarna lakasane yana jami akrido laras muda bangor para saracana bangor awirama lamba suwe ora jamu pisan godhong telo suwe ora ketemu pisan gawe kelo ala suwe ora jamu pisan godhong meniran ala suwe ora ketemu pisan dadi pikiran yo ae yo yo. Yeah. Oke, berikan tepuk tangan yang meriah buat Krido Laras Muda. Rito Laras Muda.
yo yo ah ya. Yo. Yo. Iya. Iya yo. Iya. Ayo cok la. Iya ya. Tiada panggras pinarung ing pradonga ya mas kawi dewa-dewaning mas koro yo. Yo. Ae. Ya. Kudake pang janur ing prakara seni ing
sampai saat ini dana terkumpul sebesar 11.411.000 rupiah. Alhamdulillah sampai detik ini dana terkumpul 11.411.000 rupiah. Mudah-mudahan amal panjenengan bisa diterima Allah Subhanahu wa taala dan dilipat gandakan. Amin amin ya rabbal alamin. Rojaan enak gak kurang lagi tambahi gula. Buta-buta galak salah pola jalan-jalan. Sarwi cikra-cikra nendang sampur nulitan jak. Ngetan bali maneh rupamu teng jalone. Iki buron apa pasang buron panlandeng. Sume ora jamu jamu godong amaniran. Sume ra ketemu bisa dadi pikiran. Ayo yo. Iya. Yo yo Ya. Iya ya ya ya. Iya iya iya. Halo halo halo. Iya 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 ya. Ya. Ayo yo. lume becik apaten tono timbang perpisahan. Ladyake Sulistyo wangi samudana marang kula warga garwa lan peputra. Lewat kecak ing lesmo gamomo langladang rasane atiku adiat musling serius moko aku isih mampu ngladeni solamu. Iyo. Yuk ya. Tol jahit tak jahit catol jahit ci aku tol jare banyak doke bajul kari siji. Tol jahit tak jahit catol pak jayati aku tol jare banyak doke bajul kari siji. Abang-abang agetir londo alange tanah sithik emas kuburane mayit. Klambi abang kok nggo tandha mata alah wadah pupur emas angge golek duwit. Ciper gondal gandul sing ijo dipangan luwak alah mikir bojo loro montang mati ngening awak rusak. Agar-agar isine cawe agar-agar dibaido tembok dilabur semen timbang
Iya, iya, iya. Ayo toh. Iya, iya. Iya. Ya. Iya, iya, iya. A, E, O. Iya. Iya, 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 iya. Ngetan bali ngolon, apa setiane kelakon? Timon sigarane, ayo bangun negarane. Kaya ngene rasane duren, ngombe tajen lagi rasane. Kaya ngene wong barang sinden, wirang isin tak lakonane. Waru-waru doyong, doyong ning pinggire kali. Pamite lunga nonton, dinteni ra bali-bali. Rojakane nangka kurang lagi tambahi gula. Aje ora enak, weke dhewe ora kepenak. Sroko-sroko bathok ela-elo. Sirama menyang Solo, le-olehe payung mondo. Mak cenit lololobah, wong mati ora obah. Yen obah medeni bocah, yen urip golek duwit. Buta-buta galak, solah molonjak-lonjak. Sarwi cikrak-cikrak, nandang sampur nuli tanda. Ngetan bali maneh, rupamu ting jalone. Iki buron apa tak sanggup, buron tan lempeng. Iya, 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 iya. Ya. Iya, iya, iya. A, E, ya. Dina minggu sing tak tunggu, kowe ngajak ning taman mangu. Nganti lingsir srengenge kene, ana kene aku nunggu kowe. Tak SMS ra balesi, yen tak telepon malah kok pateni. Manggel aku manggel, yen aku petok pipimu mesti tak cimel. Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. Iya. Haji kusi jaran goyang, warada muda tarunani jarani wis mawa. Ler prakara kowe bisa ana kang sakti mantra guna. Sakaring ana lampun prajurit, apiaring asara manggala. Abu milan gunung gunung.
kanca sing prayitna sing prasaja aja padha lali marang kabudayan Jawa kanca ayo kanca sing prayitna sing prasaja aja padha lali marang kabudayan Jawa panggara wirama lamba galak-galak reyoke slendro padhet sanga moga dadi sarana manunggal lahir terus sing batin terus maju tanpa mundur maju lan bakung iya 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 Marati siwi sinabong ras milik itu sinupa sinu karato mring karato bakar tining ilmu kang tumrap ning tanah Jawi agama ageming aji iya kita kae apa manuk apa ladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentram muga mulya kidul kae apa manuk apa ladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentrem muga mulya iya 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 yo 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 aja turu sore kaki ana dewa angkla jagat nyangking bokor kencanane isine donga
bunga ing Baskara kang sekti mandraguna ya iya waro-waro doyong mas doyong ning pinggir kali ayo moplong saiki ne ana ngendi rojak nangka rojake para sarjana aja layak timen lestari witata waro-waro doyong mas doyong ning pinggir kali ayo moplong saiki ne ana ngendi ngetan bali ngulon napa setyane kelakon timun sigarane ayo bangun rumah tanggane ayo iya ayo yo iya anjas mara ari mami mesti ranggana karata tatar wanita su lestya ana kutha Salatiga tuk perang tanding kelawan sirna ya iku panyuwunku nadyan rama ing ranggana ya iya mangan radoyan ora cetak dolan ning omah manggodo ora ati dokang mas wong bagus apa ora ranyo sawangan iki awakku sing buruk klopo muda laganana nggonku nandang rasa Dipepare nggon
Iya. Di malam minggu, malam yang indah sekali, ayo bernyanyi, bergoyang sambil menari. Angkat kakimu, goyang-goyangkan pinggulmu, ke kanan dan ke kiri yuk, ayo bersatu. Di malam minggu berjoget bersama-sama, bergandeng tangan, bergoyang sambil tertawa. Angkat kakimu, goyang-goyangkan pinggulmu, ke kanan dan ke kiri yuk, ayo bersatu. Ya. Iya. Wis wayah esuk jagone kloro, srengenge pating kembroyo. Aduh senenge sedulur tani, bebarengan padha nandur pari, cokrakane sot wulan parani, manuk ing ngoceh ana wit-witan. Aduh senenge sedulur tani, bebarengan padha nandur pari. Yo. Pedes wis mau aku nyamang selendang biru, kelungane pencok jadi kok wajibane kalau segera ukur nyanding apa seraya yane mas eseme tansah gawe bingung tansah bagolane tokone gae. Iya. Yo yo a. Iya yo yo yo. Iya. Pending ngongkong kadang ora budaling matya, senadyan gumurung tambor-bor suarane, sineda ing lopo saka dadi panggerbok sertambor tan piri suling lan selompret. Gomong mawurahana dadi prangoso. Ayo yo yo yo. Ah. A e o a. Iya. Iya. Para pampiyarsa sedaya katang sutresna ngaturi sugeng ramu krida laras muda ngatur
sugeng pinangge rahayu lir ing sambi kala kang paring nyuwana mugi pinayungan eyang maha agung kersa paring pasugi nyuwana mugi kridha laras muda tetep jaya salamiya kita warga seni jaranan dangdut kreasi keparingan asma kridha laras muda ngaturaken sugeng pinangge rahayu lereng sambi kala kang paring nyuwana mugi pinayungan eyang maha agung kersa paring pasugi uwana mugi kridha laras muda tetep jaya salamiya tansah lemah atiku kayong sajakmu saya nambahi mangon dasar ayu lajer kuning ora mokal atiku dadi komeng besokno sedidik aku wis trima kena tak anggo tombol kangen korina wengi tansah limong atiku tanah bisa lali yo iya yo ngetar bali ngulon setyane kelakon timun sigarane ayo bangun negarane iya iya prapiarsa kakung lan putri keparenga ambugani reyok tradisi saking klaseman mriki kridha laras muda sampun siyaga ing gati menawi lepat nyuwun
DC Narangga Guri nopo Saraswati. Yang anu KLM. Iki kan bus anu iki, kasar iki. Saya mau sing awan mau katanya iklim Belakangnya. jempole. Iki mergane apa? Kapan iki mau loro. Lah kowe nek mari loro kan. Ya kae loro. Yo wis datang kowe. Ora gur loro. Biasane wis anu wis sadar. Nang kono pas Gede ya. tatap itu. Ora konduwun apa ora ya kalau bisa Jam pintu sapa ya? kayak mana kayak Sampean 2 meter mundur ya. Apa boleh sing ngene wae. Oh, lah apa-apa. Apa-apa 2 meter mundur. Rada bongker mau kayak tembakan. kadang gulung-gulung ya kumoyo. Nggih, gulung-gulung mriku wae. Lah sing wedok wae nggih. Ngono. Niku wae. Temriku wae ngono. Tembus tak oke kok. Golek iku aman. Golek Sing medun mata. Oke, nggih. Sing telek mau. Nggih. Jam 12 punjul ya. Wis ae ngerti. Ayo bisa tapi wong ora. Tak kira golek ini iki. Ah, iki Mas Ryan. Iki ora tak cekel tak loke. Lah mau apa mlompate mriki ya? Ora golek kowe ya sing bagus kowe kok. Wong ketok ngene bola wis Golek Mas Rianunya iki lho ning kene. Mas Rian ngono apa. Hai, jeh nyurup. Wah, kayak suara Pengajian. wis kumpul bali kabeh wis subuh. Turangga subuh. Delok
Niki sing sarengane kathah. Dinten niki pas libur lek malam mingguan nggih kan. Nganu KTP terus kathah kok. KTP. Nggih. Nganu kemawon Lek Pakom LMTA. Nggih LMTA suruh. Besok gamol Nggih. Lah kula malah LMTA di jane Karanggata. Suruhan. Lah kula malah kertose niku pas teng mriki wau. Lah soalé kula teng mriki wau gimana kok dikabari kali saking saka Anudi. Saka wong Anudi lho. Dikabari anu apa Mas yen kula terus ada pun wis kula nganu njani ngoten iki. Wis yo ben wae. Kula sepele nggih jaran-jaran jane. Selesai. Paling kula nggih tak pas Relik. Burung arep kok ben aku sik. ngenteni pas apa? Pas video pendek ngene iki kan biasane meledak. Karo mari, tak marine. Nggih, kalau sak mari. Ya Martian, Dalam tak marine. Siap. Loh, disele sepateni disele. Iki jelongas sawawo subuh iki kono masjid tok cedak. Rekes, wah, harus arep Bali kan. Ah, Bali yo kowe. Aku nek delok senenge nek pas dadi. Nggih. Nek ora dadi Nah, KMU niku berarti temute kali jenengan nggih. Muda-muda utang. Kula mendet pas nih kata pas di PRD niku lho. oh nggih. Kan delalah pas nganu niku. Pas buka ngono. Apa takjil anu pembagian takjil. Iki teh belakangan mboten nonton YouTube, mboten nonton YouTube. Nggih, soalnya anu napa nggih kadang napas mboten ngepasi kan mboten napa-napa ngoten kapan. Makane aku kok sendiri kok sikilku juga aku arek ana YouTube lah ya ora ketok. Nggih, Lah kok ning anu di sekali ini papat kok. Wih, den aku. Gua jengkel sambil disusuk sikilnya. Gua jengkel. Unjung kalau kan. Harus balik-balik. Wis ya bala selesai. bolos sesuk neh. Selesai ini udah. Bolos. See you next time. Saya ya, sapa See you selikur. next time. Wong selikur You're sapa? welcome. Ya, terima kasih sudah Terima kasih menyaksikan ya, jangan KLM. bosan-bosan lihat Jangan bosan-bosan ya. Bapak Ed. Terima kasih ya semuanya ya. Support. Terima kasih. Tak akhiri dulu Dengan bacaan. Jangan lu nanti Apa? komenane. Tak umpetke. Komenane di Tak aku balas gue sih ngene-ngene. Gue sing ngene. Wes umpet kok setting. Enggak, karung tak setting anu lho. Anu nak tak tampil ke. Kilo ngono. Akhiri sih. Oh, bar. Iya, akhirnya.